Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyan lillahi ta'ala ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati jami'an qubur muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Bariya bahriya khususan abana wa ummatina wa ajdadana wa jaddadina wa ustadana wa masyikhana wa masyikhina wa liman istama'ana bisabih. Khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa khususan Sayyidina Syekh Bil Hasan Ali Asyadi wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Yahya wa khususan Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dha bin Yahya Abdullah Amra fi Siyah wa khususan Jami' Syekh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. Wana khususan saya di hadzal kitab Fathul Qarib Al-Mujib lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa rafa'anna bi ulumi wa madana bi asrari wa adalina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fil halawati inda nerangke hawalah. Wa yaudah wala lughata dalam cara lughah. At-tahawulu iku perpindahan ayal intiqalu tegese perpindahan utawa peralihan. Wa syar'an lan dalam cara syariat naqlul haqqi iku mindah hak min dhimmatil mu'ili saking tanggungane wong sing duweni utang ila dhimmatil muhali alihi marang tanggungane wong kang nerima tanggungan utang. Syaraitul hawalah utahe pira-pira syarate hawalah arbaatun iku ana papat. Aidua uti salah sijine arbaah ridhal muhil iku ridhane muhil wong sing duwe utang. Wasani utai sing kedua qabulul muhtali iku nrimane wong sing diutangi. Wasalis utai sing ketiga kaunul haqqi iku anane sing hak. Mustaqirran iku tetap fi dhimaya ing dalam tanggungan. Warnabi wa sing keempat ittifaqu ma iku cocoke perkara. Kesepakatan suatu perkara fi dhimmatil muhili ing dalam tanggungane wong sing duwe utang wal muhali alilan wong sing den kei tanggungan utang fil jinsi ing dalam jinise wan nau'i lan wernane wal hululi lan jatuh tempone wa ta'jili lan tempone wa tabra'ulan bebas biharan hawalah apa zimmatul muhili apa tanggungane wong sing duwe utang. Jadi saiki fasal nerangno tentang hawalah. Sing dimaksud hawalah yaitu apa? Secara lughat, secara bahasa berarti perpindahan utawa peralihan. Adapun secara syariat hawalah berarti memindah suatu hak kepada secara syariat berarti memindahkan suatu hak yang mana sebelumnya
tanggungane wong sing duwe utang, terus hak tersebut, hak nyaur utang dipindahkan kepada wong sing den pasrahi, ngoten. Adapun syarat hawalah iku ada 4. Jadi syaratnya memindahkan hak membayar utang itu ada 4 syarat. Yang pertama yaitu ridhol muhil. Ridhone wong sing duwe utang. Carane ada ana wong jenenge si A, si B karo si C. Iki ana 3 orang. Lah si A iku utang kepada duwe utang kepada si B. Terus ada si C ini orang melakukan apa, tapi hutang si A kepada si B itu bisa dipasrahkan kepada si C ketika yang pertama syaratnya ridho muhil. Si A tersebut yang mempunyai hutang ridho atas perpindahan hak kepada si C. Jadi orang ditanggungan utang mergo pindah kepada si C. Mergo cara mana ana faktor tertentu si C iku yang duwe utang. Nah, cara mana ono? Jadi iso dipindahno. Yang pertama syaratnya seorang yang punya hutang tersebut ridho atas akad ini, Terus wasani qabulul muhtal. Seorang sing berhak sing nyilai utang mau menerima atas keputusan tadi. Cara mana? Erah lah menerima sukarela nek utangnya si A mau ditanggung si C. Terus wasalis kaunul haqqi mustaqirran fi dhimmati. Terus syarat yang ketiga adanya hak sing tetap tanggungannya. Maksudnya hutangnya tersebut lazim. Caranya ditetapkan wes positif ditanggung si C. Itu syarat yang ketiga. Adapun syarat yang keempat untuk melakukan akad hawalah yaitu ittifaqu ma fi dhimmatil muhil wal mahali alihi fil jinsi wan nau'i wal hululi wat ta'jil. Adapun syarat yang keempat yaitu mensepakati kejadian tersebut. Jadi wong sing duwe utang yaitu si C karo wong sing duwe utang si A karo si C sing dipasrahi tanggungan utang iku sepakat ya dalam segala hal, contohnya ya jatuh tempone kapan, terus kemudian waktu bayarnya kapan, itu kesepakatan, pokok kesepakatan dalam segala aspek. Iku wis disepakati antara wong sing duwe utang karo wong sing ngutang. Terus dalam permasalahan ini setelah akad hawalah dilakukan, termono tanggungannya si A wis ditanggung kepada si C, maka
si A tersebut sing mau duwe utang, dadine wis terbebas sangka utang kepada si B sing ngutangi. Jadi sing maune iku urusane A karo B berhubung ana si C melok dalam hal ini, maka bisa dilakukan akad walah. Ya iku mau kudu memenuhi 4 syarat. Terus faslun ay hadza wal fasl fi dhamani indal nerake dhaman. Yasih ulan sah apa dhaman duyuni apa jamin pira-pira utang al mustaqirrat yang tetap fi zimmati dalam tanggungan idza ulima nalikane den kaweruhi apa qadruha ukurane kira-kirane ad-duyun wali sahibil haqqi mutalabatu man sya'a min ad-dhamini wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.